Mama Opin. Kesuwun, kesuwun. Ngoprang. Jagat di peteng ribet temen sih. Kenteng celok. Sira karingatane juragan paduan bae serawat karo tetekan. Ya, bokat kujuragan celok. Yong jagat ki ora mendung, ora udan. Hari konon. Kenang apa peteng ribet pendelengan kita. Allah, sampean ya, Pak. Arepan ketemuan Iya. karo demenan kita. Singaran. Sing arane Heeh. Senokarti. Mengerti-karti. Aduh baik di kamar. Cuman arep manjing ki akeh wong kene dul. Madet ya, Kang. Iki bocah iki. Katon. Tapi aja beribin. Iya. Ning batin mau ora tek pungkiri kita ki salah. Heeh. Ndemeni wong wis duwe laki. Cuman kawruan kelawan sira. Primen. Bisane kita demen siji najan wong yang melarat gak ayu. Heeh. Kepindo laki ini ora tanggung jawab. Allah. Go delengan. Iya. Obat juragan. Apa jenok? Oh sing nganggo kacamata. Iya. Yang ngitaken pisan. Ndek. Nun juragan. Lagi apa yang ngangot sira ngumpulaken wong semene pirang-pirang. Lagi angote apa? Iya. Lagi apa nih angot? Mari kon wong semene pirang-pirang iki lagi apa ada apa indane. Ana wong kaulan. Kaulan. Andon kaulan ning omahe Inten. Hari konon sapa sing kaulan? Sing kaulane ku Aa Rizky karo Nok Cika. Rizkine dadi penganten. Jadi penganten. Mari dadi tukang piano Ya beli ning anan. Ya ari jare kita manang Rizki dan dadi pengantin kan yang siraku mulai aku dadi tukang piano. Ya jamari ningan. Ya beli ning. Wadone wong endi nduk? Wadone. Wadone wong sing ndi kana? Manaka Juntika manaka? Oh sing Junti. Iya. Junti ku pirang-pirang kono nduk. Iya. Junti nyuat, Junti weden, Junti kedokan, Junti porot akeh kono. Nang Rizky, iku ditakoni sing endi jenok Cikaku? Afrika. Wong edan. Pengantin lanang iku sadaya edan maning kuwi bocah ditakoni wadon sing Afrika. Semaure laka bener Sirane sing Ethiopia. Ana beli laki nirane nduk. Laka-laka. Ekin ki jare nek nak kita ki nugo kena kacamata ki kanggo sira. Nganggo kita. Iya mau dijajal dingin. Encong jajalan bagus beli sira ki. Tuku kacamatanya sing seret bakal kacamatanya sing sedang melorot beda galak acungur sih. Yari kacamata kan nyangkolenin jumur. Oh, Subhanallah. Cantik jejuragan. Sampai kayak Dewi Persik. Oh gak pelot citi dingin, pelot citi dingin. Ya ampun. Ya, Wis, aja nemen-nemen. Bakal ketangguhan mamanya Endi. Lagi usum kayak Deleng konon. bokong kayak konon ke wis klalen konon ning mime Endi aku. Konon. Iya. Ijagat ko si abang temen. Abang tak kune apa. Iya ko si abang. Dirawatin du, aja sering-sering tinggo bokatan pada baret. Kita kayak ngapa nggak kacamata bohong? Biar. Oh, saking manyangkol daga kacamatanya seret. Ya kira kacamatanya bocah juragan. Yampan dia ke gilang kun. Oh, dari gajah orang konon. Delang tak delang ning mamang. Kayak wong Cina nok. Wong Cina. Bobohok ah. Encak enggok naning lakine anu demenane senok. Delang. Ya ganteng yang kita mau Iya, pacar nyacak. sampiran. Korang sing mandeng. Ya Allah no. Kayak walang cantung. Wong edan. Ndo, Nun juragan. tadi laki mulangka. Langka-langka. Kelingan beli siran naro janji ning dinakian. Kelingan. Bakal ketemu kelawan juragan. Sejatinya juragan kiwi siap-siap sing umamarak menet. Siap-siap. Sing pertama juragan kiwis tuku jamu.
Ujam. arep nemoni demenan ya Dul. Iya dengan. Sing kepindo arep ngupai kenang-kenangan. Kenang-kenangan bunga melati. Ya duduk, Kenang-kenangannya apa kuno? duduk kenang-kenangan buah sing kaya anggun buah duduk. Duduk. Senok gawe kaget mungkin kakang. Kenang-kenangannya apa maning? Kalungan maning. Duduk Kat mamai bolo-bolo maning. najan isine apa wadah cilik tapi isine berharga. Oh, anak isinya kuno. Ya ana mau langkah isine mah. Baka amplop berarti ning jerone isinya duit. Dudu sayang, Duduk. dudu duit. Ari kono isinya apa? Senoknya beli kejagan kan? Ya penasaran kulane. Penasaran pengen kayak apa bentuk lan rupane. Pengen weruh apa sih kuno? Deleng ya. Iya. Repot nang kacamata. Kinki kalung nok. Kalung. Sira keteluk duwe laki badan sampai kaya wong lanang. Boro-boro nganggo gelang kalung. Anting bebli nganggo. Kakang wong lanang najan masih demenan. Beli sampai ating geleng demenan kaya konon. Pira konon regane? Pira kuno. 450 juta. Waduh, duit kabeh kuno juga. Dodo campur telepong. Ih, Ya duit lah. yang mesti atus-atusan juta. Seneng beli rupanya ndek. Mesti bagus ting berlik temen kuno juga. Yong berlian gitu. Berlian. Ya iya. Ya ampun nembe temen kita. Kanggo sapa je? Kanggo sapa kuno juga. Ya kanggo senok sing tadi demenane kakang. Kanggo inten. Ya tuli kanggo sapa maning indane. Temenan juragan. Ya Ya iyalah. ampun, laki nih kita matong boron ok na kalumang. Iya, ya. Ngajak mancing ning alpaga beli. Barang gini gue delengan. Pengen tinggo, Pengen juragan. tinggo lah. Tapi kone bakal senok nganggo kalung, kakangnya kone nganggo senok ya. Iya. Bisa beli nganggo kenane. Sing romantis kak kaya ning TV-TV kak. Iya ningan. Iya. Ya, ya Allah. Waduh, cangkeme. Iya. Ih, bisa beli sih. Ya, jeri-jeri skuter kayak Di kono. tangannya ngeter-ngeter. Mancing. Wis no. Coba delengan subhanallah. Priwin juragan. Roba itu tuh mana endo. Iya tak. Tahu tinggoni kalung. Lamun pakaiannya aja kayak kenen. Ganti Pak. Suki kita tuh kena pakaian. Temenan. Nganggo onder saduren dengkul. Kaos singkaton wudele. Toli satu penampilan cungure dipayanting bari ketenger. Kira-kira bakal antingnya cungure beli ketenger pada baik karo pipi gini. Iya wong nontonnya pada kelangan becungu. Iya. Mang, mang. No. Delengan iku mang pantes beli. Ya ampun nok, wis katon wong nok. Wong wadon arane kuno. Barang nganggo kalungku. Iya. Kita mangko baka esuk bari sore arep sesapu bae ning latar. Heeh, yo seak. Aja kaya rabine dul. Apa sih? Rabine nyan pengen kalungan. Lakine beli kuat ditukok kena bandule bae setengah gram. Kalungnya tali plastik. Pengeling. Gal karang yang uang disaponi. Diang bandul dan dewek mah. Bener ya kan, bener kuno. Bener-bener pada kira. Kesuwun juragan. Oh, kenang apa senok disandangi? Kenang apa? Karena kakang buru laki bulak kaningkenya kan Langka. artek ajak kondangan. Diajak kondangan. Iya. Ngajak mah jalan-jalan. Ya gampang bakal senok pengen jalan-jalan masih ada waktu sejene kan. Barang anu kondangan yang mending dan Kondangan ini kali kulon. ning kali kulon. Iya. Ning siapa? Ye mamai Rizky, Mimi Rizky lagi ajatan. Hajatan. Sing dadi majikan tua bos ayam putih. Mamai Endi karo Mimi Endi. Bos ayam putih. Sekalian kakangnya pengen ketemu nok. Karo siapa? Ye karo nok tantri. Nok tantri. Mimi nok tantri. Mimi ya kedi. Karo bos anggun buah mantan majikan. Iya bahkan kakang oli titipan nok. Srok sing siapa? Sing nok anak imut jenduk.
Wonge mau wis nyampe tekaning Hongkong dina wingi. Oh, wis tekan. Titip salam kanggo Nok Gemoy. Mm, Senoke arepan bagi-bagi salam beli indah. bagi-bagi salam Kanggo sapa Jendo Ayu. kanggo Kacung Mes. Oh. Sing sehat-sehat ya nang. Oh iya. Kacung Mes. Terus Kanggo ang dudi dam. Iya, perempuan pemusik KB eling deling. Sing dadi kanggo pengantin lanang, Iya, pengantin pengantin lanang. wadon, semoga panjang jodone, akeh rezekine. Kanggo batur sedulur sing duwe budaya Jawi. Oh. Budaya Jawi. Siapa di eno? Sedulur sing biawak matur tararingkyu sing duwe budaya Jawi. Tanggal 20 wulan kin anggota Dwi Warna anak sing arep kawinan maning. Siapa maning? Pengantin wadone sing tiris, pengantin lanangnya tukang koplo. Ah, Caca. Iya. Mangsa payuan. Pengantin wadone sing tiris, Nok. Iya. Ayo juragan jare Iya. arep kondangan ning Kali Kulon. Arep kondangan pengen ketemu karo mamai Endi bos ayam putih. Iya. Kanggo Aa Danu Raden Pelawangan singanan ning Korea. Oh. Aa Danu tararingkyu. Kanggo Agung Seli, bos Dharma Ayu Bunda Akilah Ayah Akilah. Kanggo sing duwe pujaan ati, mamai polo-polo Piki. sayang tararingkyu. Ibuku sayang mamai Icai Keding. Mumpung masih ana pengantin lanang karo wadon. Masiana pengantene. Arep endi indane? Kok ditakoni Iya. jaluk apa nang pengantin lanang? Iya apa sih? Dol, Ya kok kasihan bakal jes. kun tukang piano ganti maning. Wis ditebus maning. Akeh temen tukang piano dina ini. Ya eling dening musisi ning sing dadi pengantene. Tukang suling gantiin enggak? Di kamar hari apa-apaku. Ora umum awake gede-gede kun cilik. Hari ngomong ku padu bae, tukang suling mau diganti. Yang kok ya apa ya? Iya je. Ora diganti maning. Yang kok diganti. Jare Kajeng Rizkine pengen janset je. Oh kayak konon. Iya. Mumpung masih ananing My dhuwur friends. pengantin lanang pengantin wadone. Kanggo Ang Eman Manto. Iya. My fans. Ayo kanggo kanten lanang kanten wadon. Penganten, ajak kanten. Iya Dalangan pengantin. nih kami Rizky ako si gembleng mayang denok demplon. Pengantin wadone ayu payah. Iya, dalangan nih kemajikan. Kun kusijine ku majikan kudu laki anu nama tuh. Ikut segpe kau sembarangan jadi. Ya takon. Iku majikan lanangnya masih ning sorba beli munggah-munggah si kapan hindane aku. Ayo na, Iya. dipai janset. Ayo diundang bos Anggun Buai. Di kulon mangaji. No. Suwun Mama Endi, bos ayam putih. Alah, Asuwun. Ya, ya, nun kang. Nduk, Kalem. undangan wis pada sawer. Sing dadi ketua sandiwarane durung sawer. Lagi kondangan. Mimi kaji wiwit. Iya lagi mangan prasmanan. Ku dalan kasuwun. Ku wong teka. Kasuwun. Ah, Mimi Haji. Bos sandiwara berwarna. Ayunda Mas Haji Wiwit. Kinki Yunda Haja wiwit. Tetek haji tua, anu mbok haji. Sing duwe Melu sing beli. duwe dwi warna broiler. Iya. Kasuwun. Udun, kok maning tenang, kelas. Mimi kaji ya ampun Mimi kaji kelalen ning anak wadon tinggal Mimi kaji. Oh si. Sakin mami kaji ku enak urip ya kundo. Akeh dunyan. Bu teman, dompetnya ora buka-buka. Bos Dwi Warna, Mimi Kaji sing sehat-sehat. Ya Allah kesuwun Mimi Kaji. Dorong. Alot temen si duit aku. Kakek-kakek duite. Kesuwun. Alhamdulillah Mimi Mimi Kaji Kaji. Mas Rini. Kesuwun. Ayunda Mas Haji Wiwit. Kesuwun. Leh, tukang sone meluan bahaya kono. Ya, kok sih sampai kegempet-gempet. Ayunda Dah. Mas Haji Wiwit kesuwun. Kesuwun, Sing duwe kanggo dwi bos warna muda. broiler. Kari mamai Endi bae. Lagi repot Orang ning anan. nandak-nandak. Lagi repot dari Endah majikan kina. tua. Lagi repot. Mimia tantri nok tantri mantan majikan maning. Mimia Bos tantri. ayam kono. Mimia tantri nok tantri. Mimia Mame tantri Endi nok ku. tantri. Mimia Sira tantri. mama saurua. Mimia tantri nok tantri. Wong Karangasem. Mimia tantri nok tantri. Borang yakin. Kesuwun,
Dengan Mimi. sekali mau padu itu 300 kono. Duh, juragan. Kok si panas temen jagate kan? Jadi laki nelaka. Langka. Duit si Mimi kaji ke kanggo tuku obat bae priwen. Obat. Iya, Obat apa? Jakarta Bandung. Obat bius kanggo bius sira. Obat bius. Tulis aja teman kabeh pendek kuno Jawa teman. Maksudnya? Kakang kan nembe ketemu ning dina kiyen. Nembe. Nembe buru panggonan senok kaya kene. Ya gubuk. Manda seneng kalawan bunga ya. Laki nira langka, mumpung laki nih, ayo gak kandani aja ning jabat. Ning jaba mah panas ya kan? Panas lah. Jadi mancing nang jero. Ning jero. Wis tak siapna segala-galane. Wis Tapi cukup. awas, hati-hati juragan. Apa sih? Ning kene ana endang. Endang mangkone diwarak-warak kena. Iya nih karena kegeger beak penang raikun. Sangka me aku ladrag. Santai bro. Ora ladrag, ora payu ya Kang ya. Iya ning anan. Tapi anak ini ayu izin beli konek. Beli wis ayo. Kader wis disiapna kabeh segala-galane ga. Oh, Toreres Rias. Toreres Rias. Mas, yang asing sawer Toreres Rias, Toreres Rias, Toreres Rias. Toreres Rias kesuwun. Ya. Oke, siap. Toreres Rias. Torres Rias. Oke, Torres. Mimi Putri Pajang. Oke. Ayo kakang bakal sampean pengen mancing jeroma. Ayo. Tapi kok aja dipoyoki ya? Apa sih? Ya genai. Ya biasa hari wong ora duwe manggelar kandek lah. Yo, bokat pengen weruh kamere inten. Subhanallah. Kamar karo dapure pada baik. Takdir sing ora kena dipungkir kadare sing ora kena dipungpang tulis waris mabak jadi wis percuma senajan sampean sumpah gulaku masih tetap kelingan majikan tua minangkane bos ayam putih saking Karangasem lagi waktu masih berenang Ibunda Jawa Srine minangkane bos duwe warna dewe sareng Yunda Haja wiwit kedhe minangkane bos muda duwe warna kang hormati Nok Eca keding aja lali selawase Nok Eca bos muda duwe warna dewe sareng Ibunda Haja Wasrini matur Astagfirullahaladzim. Baca temen ning kahuripane dharma sing awit cilik tekang gede dewasa tekang payu rumah tangga kaya ngapa sing aran urip enak
Kaya ngapa rasane wong urip seneng. Masya Allah. Arep sampai kapan urip kaya kene? Bundae Aji maring kang dihormati Bundae Aji tur Ari nyawang ning kahuripan ning batur. Uripe enak. Nyandang bagus mangan ya serba enak. Tapi kebalikannya ning kahuripane Dharma lan sing dadi keluarga. Kaya ngapa rasane mangan enak. Kaya ngapa rasane nyandang bagus. Kanggo mangan sedinane kadang nemu ya kadang beli. Ya Allah. Bundae Aji ngaturakeun matur kasuwun Bundae Aji sampun lali. Jaraku pangeranku adil karo umate. Jaraku pangeranku sayang karo sing dadi umate. Lamun kian cobaan uripe Dharma. Sampai kapan kehuripane Dharma nyandang sengsara. Sok kadang putus asa Dharma urip ning alam dunia. Apa kudu diakhiri uripe Dharma lewat dalan sing kaya kene? Ya Allah. Ibunda Hajo Masrini dewek minangkane bos Dwi Warna dewek sareng nok ecae kedhi Yunda Hajawit ajang lamu. Sinalokane ari wong sing lagi badan lagi blenak kuya blenak bae. Kelantang-kelantung ana sing mentung. Lagi dodok ana sing nabok. Melaku pinggir kali ana sing bitik. Tapi kebalikannya bakal wong sing lagi enak uripe. Kelantang-kelantung nemu kalung. Lagi dodok bapakku liwat toko nyambut bengkok. Lunganing kali ya nemu peti. Bundae Wilda minangka sing dua DRW dewek aja lali saking sama krombe. Bundae Wilda wong sama krombe. Apa kian sing diarani mancal semplak. Ngerawil yang geropak. Mencelat ngabrani ning tunggak. Wis badan lagi sengkek kuya sengkek. Aduh gerobak, aduh. Alon-alon bae. Ah, sirane si aja buru-buru. Bilang niki ambene kreat-kreot. Coba sadar mene sirah semak payu. Mene. Mikirin nasib ari sambat yang sapa arep tulung jaluk nih selapa. Aduh. Ada. Yen ge tangga nyetel radio santer temen sih ya. Bliatan jaget lagi panas mbulewa-lewane. Jok sadar mene gentian sirane kene mene. Aduh, nah. Ada iki rambutnya ketidian. Menengan.
Duh, sampean mak. Suarane Inten. Apa Inten ki nglindur taya? Masa nglindurana suarane wong lanange? Aduh, iki. Ya. Sampean mah maning-maning. Aduh. Inten. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Apa belisangan deleng tadar makia? Tapi memang bener Inten. Masya Allah. Inten. Mene Inten. Mene. Mene. Mene siraki mene. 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 Inten. Ayo lekas maning. Ajak belekas kayak sandiwara. Siapa kana sing nari kita kah? Mang Dul duduk. Siapa kana? Cih, balik kan? Tika ku balik. La ilaha illallah, bocah beler. Trobek. Tuli siapa sing dadi wong lanangnya kurang ajar temen. Ada, Mang tulungan ada, Mang. Ada. Mang, Mene. tulungi. Mene. Mene. Tulungan. Mene. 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 Enta. Ayo, enta. Ya Allah. Lanang wadone gembeler-beler. Yo. Sayang, celanane seretem. Kita si logrok. Korup bapak. Nyangkul bening pupu celanane. Mantel. Kuncing mau. Yambu kita kaget. Saya belum ngomong-ngomong. Sampeannya beribin boy mana-mana ngajak terap. Mana ngajak terap. Ya kita mah bakal mulai ku beli cukup sepisan pinjo. Bagus siraki Yanok ya. Pinter siraku Yanok ya. Wong lawan nang mandis lawani mekaya sikil kanggo ndas-ndas kanggo sikil. Pengen gawe seneng, pengen gawe bahagia nih wong wadon. Tapi apa kebalikannya si Inten? Apa bener tingkah laku nih wong sing dadi wadon kaya kono Inten? Tadi sampean kuntas makaya. Entas usaha. Pengen gawe seneng ning wong wadon. Entas mola. Endi duwite. Baka ayan tas mola endi duwite kan. Apa sira beli kelingan Inten? Sadar eling Inten sira ki wis duwe laki. Weruh. Jare wangsalane sinden duren dawa geleduk muni ketiga. Dudu rakyat dudu kadang. Tapi bakal wis dadi guru laki wajib ngebakti Inten. Apa bener ngebakti sira sing kaya konon? Mending sing dadi lanange bagus. Mending sing dadi lanange ganteng. Maderbong kaya trenggiling sira gelem. Semana wong lanang seksi nih. Iya. Orang mau lambene mati. Iya. Semono wong lanang badane macahoe. Ora campleng mimika jiwa serini. Iya. Bokatku met sering kuwonge bagus. Oh dia kayak konon maning. Rai perong getong be.
kaya konon wong. Wong cilik. Guyon kita mayakin. Baka wani ngesor. Iya nih. Busung. Ayo. Ayo ning sor ningan. Nenek sayang. Nenek sayang. Kayak bocah suka mulia, Pak. Nenek. Mangsa si dasir aku dang ning kene nari galak kaya konon mah. Ayo. Dika makaya kuno dari apa-apa. Yung kita dijoklok-joklok nama derwong anyar kedik. Ora ilang-ilang watak dalang lawas gawe nakal ning dalang anyar. Eling siraku Inten. Eling. Ganteng apane sih? Madre wong lanang matane jero kaya mayit. Cucuke dawa kaya berokan. Madre kuping wis dirubung belatung. Sembarangan. Semono lambe tipis saya sayang cium sayang cium. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah. Yang ditaken. Tenang sayang. Wis kepalang, wis tanggung gaya, wis ketangguhan. Kudu tanggung jawab sih. Aja watir sayang. Tanggung. Wong edan. Mesti tekang wenteng. Wis keweruan sekian ing sampean. Wis ketangguhan, wis ora usah akeh ngomong. Bener. Bakal pengen weru ning unek-unek wong wadon. Kang, inten ki pegel urip larat baik ki. Bro, Sengsara baik. Dadi rabine sampean, kapan inten nemu senenge? nah, Apa maning? Siraku ngomongnya kaya konon. Dadi rabine sampean, kapan inten bisa enak mangan? krongo. Siraku ngomongnya kaya konon. Dadi rabine sampean, kapan inten bagus ning sandangane? Krongo. Ngucap-ngucapen sekiannya siraku. Aton beli. Katon beli. Aton beli. Kok. Katon beli. Kok. Turu bareng sepisan karo juragan inten ditokokna kalung. Turu bareng tatahunan karo Rainira. Boro-boro. Tong boronoyong kalung. Anggo lak-lak bega kangelan. Alesan laki tumpur. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sadar beli sirah ngomong kaya konon ku Inten. Sadar memangnya kesurupan. Apa siraku beli kelingan salene kabengen. Apa? Yang kita wong loro rumah tanggaku. Dudu dijodohaken. Dudu kehendaknya wong sejen. Tapi kepengenannya sirah. Apa sirah beli kelingan lagi kita dadi tukang drum sirah sanja penonton sandiwara. Sirah dewek ora sing ngajak kawinku. Reben. Sirahku pengen kawin karo kita aku ngelakoni pengen digawa kena kampak ora. Ngomong apa aja? Ngomong apa? Masih kayak wong beru-beru ah. Masih ngudag-ngudag tukang drum. Bengen aku jadi tukang drum. Yang itakan. Maju sayang. Maju sayang. Kita bekel temen ya. Sing wanian dari wong lanangku. Durung lawas galak bocahku. Inten, wong kene gak weru kabeh. Beru apa wong kene? Yang lagi bengenku sing demenku duduk kita ning siraku. Siapa sing dapat? Sirah sing ngintil-ngintil be sandiwaraku. Bakal kita lagi ditanggap ning endi jakana tukang drum kakanggone. Kok pura-purane bari dagang kacang. Sirah sing rotok pengen dikawin ora. Kali kala mesin ngomongnya. Pripen. Oh ya weru baik. Iya, kita sing jaluk dikawin. Kita sing nyereg-nyereg. Kita sing endong ning omahe sampean. Bokatku arep enak rumah tanggane. Bokatku arep bahagia rumah tanggane. Beli weru melarat sendeng-endeng di tengeling. Inok sing aran melaratku memang dudu noda dudu dosa. Tapi bakal wis nempel ning ragane menusaku gawe blenak Inten. Aja-aja pekaya. Toli jare ka wong wadon mah apa wong lanange? Bakal wong lanange niat usaha pengen gawe seneng ning keluarga mah bisa. Ngilangaken sirah mah. Ngilangaken apa? Semono tak jamin. Sebulan 17.000 kurang siraku. Cek apa? Cek. Menang tak cakalain ya ki. Lagi tugal iku mana Dalam pangeran kita ya. Suruh usah maju-maju maning. Gawe ruwet bae mah juga. Kurang je 17.000 sebulan. Ya iya kurang
Kang? Tak tambahi tak gajegi 3.000 maning 20.000. Mas Yangger sewot sebulan siraku. La ilaha illallah pangeran. Sira kaya bengira sadewek. Duit 20.000 dicageraken. Ora rabi ira kumbrupus bae kayak gremok ududeku. Iya ya papa, yang udah debe seket teluruk. Udu debe Marlboro. Saking sira wong lanang silaka otake. Iya. Nang. Dadi wong kaya kita. Dunya pirang-pirang. Duit akeh. Siranya gerak kenapa? Emang sira mati nerep nggawa dunya. Beli garap gawe dunya garda sandiwara kita mah. Loli. Ya wis beli sida. Hari, hari, Tadi kayak kono. hari duit-duit mah aja gawe sandiwara manis. Dibayari be utang ending mimi kajine. Paingan, duit tujuan kayak kono. Iyalah. Paingan lagi kan marani casita gawearan sandiwara sampean. Kita nek Sida beli gawearane PKB kah? dudu PKB. Putra Kilat Buana aja. Oh, rawis diganti. Perdamaian. Usir enggak? Laki kayak kono beli petak. Eling inten sadar inten. Kita eling, kita sadar. Rongokakan Kang. Kupingnya ku. Rongokna lebak yang inten arep ngomong. Wis, wit-wite godong-godonge. Bener. Pokoknya mah pegel rumah tangga belenak bae karo sampeyan. Mulai dina kiyen, Ayo. jam kiyen, detik kiyen, inten ki pegatan Kang. Astagfirullahaladzim. Jaluk pegat intene ambil dari rangda. Pemahli inten. Pemali. Kemali. Pantangan wong wadon ngomong pegat-peget-pegat-pegetku. Pantisun kalam dirang. Mendingane lamun pegat ning jodone. Lamun pegat ning umure priwe inten. Kun mau omongannya sira kayak konon. Iya ya sayang. Saking wong lanang laka gebrige. Bakas sira lanang mah pegatan. Pegatan. Jadi kita nih lamun pegatan karo inten harapan mendi. Mana nyingkir? Umay kita kian mah. Kader sira ku modal apa sih? Kader modal bulet gesang bae. Adar sira kudu umaga ngontrak ning anjatan bu koplok. Tekangan Iya, beli. jatan. Apa beli kalingan demenan lagi bengen ini. Ora usah ngeling-ngeling masa bengen. Ora usah. Kita nih wis enak duwe lagi sira beli pengen. Ada diladeni. Ora kiyeng. Pegatan. Kelingan yen bengi padang wulan Iku nembang. bidang ning Wong diusir. latar duduk loro Kelingan ora. ngucap janji ora sepisan Aja dirongokaken sayang. pengen urip mati wong loroan Aja marah-marah. Mana nyingkir, mana nyingkir. ngomong manis kaya madu Ora senang kita ada di siraku. Makan Mana. akhirnya ngerayu Mana nyingkir beli. Mana nyingkir beli. ngomong manis kaya madu kesuwun kecap iya. sing akhire gawe ati tatu Ada di pay duit nih. Ada di Oh, pay duit. tadi wong ngemis, tadi wong ngemis. gubuk dhuwur tengah sawah bibit kesuwun Harapan di kuno. wong Oh sih, teman wong ngemis bari nebak. Ya. Mana Mendi. nyingkir? Ma Mendi aja. Aja mah, aja. awan katon bengi katon bos sayang putih kang dharma nang endi ngenese kang dharma ati rasa ketuwon Wong nang ngemis. endi
ngemis ulur Tulung Lo. aja Sampai mana sayang? tega Sampai. pisan Mamai Rizky aja isin akan konon Mamai Rizky mana ada susulan Pasik Mamai Rizky mana susulan mantap dadi lantaran kakar bakar Lalu. lala Sun Lalu. orang weru kesalahan aja minuan sayang Loli. sing akhirnya jadi perpisahan Mama Endi ya mana nyengir jahat siraku no endah kita dewek tega siraku inten Pade tak doakan siraku inten apa dongane bosok kableke siraku inten kurang ajar oh si nyupatani biang suwun dia gak malah melu ngemis suwun di alesan wong larat suwun baka wong larat kaya iya ngemis yang itakan dikana kangen dika Ada di pae, Bu. Bela Ada. kaya kononku biang wadah yang masih gede Lala. malah dituntun wong ngemis kelingan masih kelingan yen baik bengi padang wulan Cepong. sempong dari wong ngemis bidang ning latar Kau lihat duit, anak. Tingeling amit-amit jabang bayi dua laki kaya konon ngucap janji ora dan ngomong pengantin kita ngomong pengantin Lala. manak-manak akan sing akhirnya bos kapan Ada di pae, Rizky. dadi perpisahan bok tuane Alena Lala. Torres Rias Gubuk dubur tengah sawah Sampai ngoyak-ngoyak wong nonton. Awirang itu. ya bener Torres Rias wow tak sini demen raket tunggo puas masana sing kebenak ning siraku awan Sakit. katon bengi katon mangsa katonan wong melarat mah ngenese Torres Rias ati dadi ketua sing isinaken Tulung Bapak Ansip pamanakan bocah kun. dia manakan aja ngoyak-ngoyak wong Ulung nonton no aja tega pisan Wah. Suwun arep tega arep beli Suwun Hai. apa sing Lala. Karo pengantin. biar duduk karo pengantin duduk karo pengantin biar Tekek. sun ora sempong kesalahan Endah. Wes. sing akhire dadi perpisahan Odok ngemis ya nak. endah kita dewek konyo hari wong melarat mas suwe-suwe yang ngemis ya nah wong wadon durhaka siraku inten sirah sing durhaka wong wadon beli bagus ning tingkah lakune sirah wong lanang blesak pikirannya kayak wong edan siraku iya inten biar kurang ajar teman tak udak sirah masa bisa ngudaga siraku dorong-dorong mobil dan kulelara Awas sirah. Bocah koplok atau bocah sugi beli. namun beli larang angel bakal bocah untum lulu Moderan wong melarat keciprat gendong penjaratan. endah melarat gak sugi duit oleh ngemis marani sampean raine untung lulu marani untung kabeh aja ngomong be pongok iya Sirah Kita pongok. kusing ka namanya ko andon ngemis koplok. Ah, bener artian dia nang ya kanggo sangu kok bengi ning kanane beli mangkat kadene ngemis beken Enak, panang enak. kayak konon. aja tak supatani nang mangsa payu arabi sirah
Sira gampang tuku. Biang tuku. Mangsana sing demena sira. Senda Wis aduh, wis beli katon. Ya Allah kayak temen kini bos kesuwun aduh iya aja 200.000. Enggak dulu pangeran. Biang, Biang. biang. Godak narega. Biang. Iya apa-apaku. Nyengitaken. Wis. Sempurna pisan. Wis, mater laki nggak kau satu kan. Bisa ada sayang. Dikebungin bu apa? Bukan pun jalannya kan dibegal duitnya. Dah, wong ngemis mako gak ana sing begal. Nyengitaken. Sayang. Yeay, sekian mau wis bebas intene. Maksudnya Intene wis pisah karo laki. Sekian intene rangda. Berarti sedelat maning bakal dikawining sampeyan. Intene dadi juragan wadon. kawin Kawin sayang. karo siapa? Ya karo inten kan intene wis rangda. Inten kawinnya karo Karo juragan. yang kita dedek rabine wis telu. Ora apa-apa sayang. Rabine wis telu. Berarti intene dadi rabi nomor 4. Kita mah ngomong demen sote waktu turun kelakon. Kan kita kan wis nyicipi sira. Tadi kita mah beli mungkin ngawin. Maksudnya? Mater gawis weruh. Ndek sira kayak kanan. Wis ngalami. Toli sira kudu weruh. Ki kalung ki dudu emas dudu apa? Berlian ya sayang. Boro-boro berlian. Oli tuku 12.000 semprotan. Juragan. Nun sih. Intene pengen dadi wong sugih. Pengen jadi wong suki. Terus pengen kawinnya karo siapa? Dikawining juragan. Yang kita nelakan niat nganggo ngawin sih. Masa ya ora dikawin kan wis tinggo. Tingko tak lambi. Wiskin masira mabokat masing ketuni laki nira. Mater kita mah wis kelakon karo sira. Kita ngupai kalung ni sira ikhlas. Kita marabine masih pada ngenteni ning rumah. Dadi kitane permisi. Ya. Dikawin kan. Maning-maning kawin tak totok sumure sira ki. Intene rangda. Ya kun makarpe sira rang daga kita mah beli ngongkon beli apa? Bocah. Dikawin sih kau. Atem butem men gak maden dia ke sira kaya kanan nikah. Lah. Aduh, pesinan. Cilu. Cilu. Wah. Lakine inten kamendi kana. Aduh. weh. Bu. Kang Jaya sih Kang Jaya. Ah. Kang Dharma kamendi kana Bu. Yang lagi majengan. Lakine inten kana Bu. Bagian blesak, bagian melarat gak eman kana ning rapi. Mung inten empe pengen dadi wong sugi. Kang. Pangapura inten gak Kang? Intene hilap Kang. Ning endi mang lakine kita mang? Miang ado no. Miyang ado. Ado. Ya Gusti, wong kene aja ditiru, aja sampai tinemati nemuning anak putu. Cuman gara-gara pengen jadi wong sugi, sampai kelalening laki, serong karo wong lanang sejen. Akhirnya angger inten sing kewirangan. Kang Dharma, enten